kok Mamet tak percaya. Ya Mat ya. Oh, boyoku ora boyoku e. Sing Lilis. Halo. Iki juga kerahuan suami dari Presiden Tulungagung juga. Oh iya, Mbak Ellen. Mbak Ellen ya yes. Mas Freddy ya Mas, suami Mbak Ellen. Mas nanti jangan lupa sangu ya Mas, aku koncone bojomu. Ora apa-apa lho sinden yang ngerekes barang. Betul ayur iki kapan ngene. Heeh. Nah, iki ana Pak Mundut. Tembange ayang-ayang lintang asmara pujaningsih. Oh ya wis, ayang-ayang gue. Ya wis ayang-ayang ya. Oke. Sik tak karo maca ya Mas. Ya, baik, terima kasih buat undangan semuanya satu persatu dan tembang demi tembang bareng artisnya. Muda Laras insya Allah akan kami jalankan sesuai amanah pimpinan untuk malam hari ini ya. Lilis Karnali, monggo. Lilis, jenengmu ganti apa? Pangga Mas, yo li ngono kuwi. Ati jan sowi ora jan sampean aku ya. Ayo to Mas, nekmu yo pangga to Mas Budek. Budek mangklek. Maksudku sesuai dengan bentuk tubuhmu lho, maksudnya sampean ki piye to Mas? Ngene lho Pak Nur. Ora ngerti lah aku mbiyen ki yo tau nderekke jenengan yo to. Ti bundek-bundek ning lho. Ya ora, tapi panggah bagus sampean Mas. Sampean iki wit mbiyen teko saiki panggah. Panggah elek. Panggah ireng. Ora berubah. Tuku produku. Ya wes. Yo, Muda Laras Campur Sari monggo. Ayo Mas. Campur Sari. Muda Laras pimpinane sapa? Mas Japra. Nanti nyanyi ya Mas. Oke, wah di sini aja ya. Mas Sodoy. Peteng rasane ati kanandang sengit liyan kan kowe aku kowe lapo katresnan kang mas wong bagus kacalo ojo sele katresnan pancene tresno kuwi wong pacoban. Satu lagu Arab tumeka nembi katresnan iki yang to aku sliramu ratiakoni senadyan tunyo rapi soyongko bakal tak joko yang turun kepisah rengkang kuasa kang mas kowe sing tak sayang lalido aku kudu kelangan kang mas mesti kandeng ati dong aku siji tresno iki abadi do dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula angkon kula lapo tresno datang kendal saking coba tare wangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih gawiji Campur Muda Laras Mas ditambahin sedikit ya. Indonesia. Purnama Kita Radio. Selamat datang untuk para tamu dan yang sudah hadir. Kang mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan kang mas mesti kandeng ati dong aku siji tresno iki abadi do dewa-dewa ning asmara
sudah. Dewa-dewa Mas judulnya. Dewa-dewa. Ya Allah, suaraku ngelokor Mas. Kamu dari mana aja toh Mas? Saya memenuhi panggilan pimpinan. Oh begitu, baik. Kalau Mudolaras itu kalau pentas biasanya MC-nya disuruh turun ya dah, Oh gitu ya. untuk menyapa tamu-tamu undangan. Menyapa tamu-tamu undangan. Undangan. Kena cangkemnya merongos. Ya, lah bemo bojoku bayi yo. Bojoku meteng. Ya Allah Mas. Pirang sasi Mas? 6. 6. Oh, selamat ya Mas. Ya, alhamdulillah. Anak yang keberapa itu? Anak yang kedua. Dari istri yang nomor? 1. Oh ya udah, oke, baiklah. Ngapa lo kok jujur? Ngapa toh ya kok jujur mento Mas? Sing Lilis. Dalam. Mungkin sesuai dengan para suarawati tadi tembangnya satu-satu ya. Betul. Oke, insya Allah jenengan juga satu-satu. Oke. Silakan kembali ke habitat. Mak Cina. Macino majin Macina. semacam spok wili he iki libdis. Dari kene wonten saking para rawuh. Setunggal buka sawiji insyaallah tetembangan saking kadang-kadang Mudolaras Campur Sari insyaallah sampun katur. Ampun kesupen gosipun warga masyarakat Kalibatur ingkang derek wungon tasik ten dalem. Insya Allah mungkin yang belum bisa melihat secara langsung bisa mengetik channelnya Maha Prana Channel dan juga Coffee NEC Channel. Tak dongakno subscribe oke ya Mbak Uda. Oke Mas Rizal. Ini Mas Rizal iki selaku Master of Ceremony Tulungagung yang sudah melalang buana. Ini mohon maaf ya Mas, mungkin kalau ada kata-kata dari saya yang salah gitu ya. Soalnya Mas Turki lek ngemse mung ngawut ya dah. Bengi iki aku udah ngawut krono enek Pak Nur. Oke. Baik, semakin malam semakin banyak atensi untuk malam hari ini. Matur suwun terima kasih ya. Ya, juga ada permintaan dari Bapak Sutik Tembangi Roro Junggrang, juga dari Bapak Sayut. Wah, Pak Sayut bakul kayu. Ini neng di wong elunggu Pak Sayut. Pak Sayut tolong diangkat tangannya Pak Sayut. Endi? Putih Pak Sayut. Oh Pak Sutik nggih. Pak Sutik Roro Junggrang, ngoten nggih. Nggih. Dari kene batas sagunging para rawuh dadosna kawuningan dumateng sagunging para rawuh among tamu kakung Sumawana Putri. Saderengipun ngaturaken tetembangan kalian kadang-kadang Mudolaras dadosna kawuningan dumateng Atika sami. Insyaallah kawula ingkang piniji saking Mudolaras ngaturaken setunggaling pambiwara. Ngoten nggih. Pambiwara saking panjenenganipun Bapak Wahyudi, Ibu Nani bakul kambing. Wah, kita Bapak Wahyudi Ibu Nani bakul kambing ingkang mapan wonten ing Laladan Kedung Dawa Desa Sukorejo Kulon Kalidawir. Badhe hamugati tanggalipun 10 maleme 11 bulane Juni 2020 dening panjenengan mangke Kahibur Campur Sari ngoten nggih. Sepindah bale pambiwara saking panjenenganipun Bapak Wahyudi Dalasan Ibu Nani badhe hamengugati tanggalipun 10 maleme 11 bulanipun Juni ingkang mapan wonten ing Laladan Kedung Dawa Sukorejo Kulon Kalidawir. Piyantunipun insyaallah dalu menika ugi rawuh. Ngoten nggih Mbah Guru. Wah. Nggih. Iki sing diomayu di Pak Miswan menika saking panjenenganipun Pak Wahyudi Dalasan Ibu dalu menika ugi rawuh. Ngoten nggih. Nah, tanggale 10 maleme 11 bulane Juni 2020. Wara-wara menika ndadosna undangan ingkang resmi dumateng sagunging para rawuh ingkang dereng pikantuk undangan saking panjenenganipun Bapak Wahyudi Dalasan Ibu Nani.
ingkang mapan wonten ing Laladan Kedung Dawa Desa Sukorejo Kulon Kalidawir Tulungagung matur gunging panuwun ngoten. Nah Pak Nur napa tembange Pak kok manut lho. Oke Bapak Sutik katuran jumeneng wonten sasana panggung Pak Sutik iya. Kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik. Kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik. Kaping papat amal lagan ing ilmune dadi tanggung jawab ora kawulane. Kuwi Pak Sutik teko ndang nyanyi yo ora jonggrang sing dinyanyike Bapak Sutik sing duwe breno muga-muga bojo nek ora nesu muga-muga bojo nek ora nesu. Hei Loro diterusne. terus aku ki apik lho ro bro aku teleponan aku ki apik lho cacak. Iki guruku sing marahi mbiyen bro. Guru. Mbak Talim gini sorterop akhirnya aku iso ya ta. Iya, Ajarin aku dong guru. Guru ya ampun lumah ngene dah ya. Aja mbok warai apa kuwi kok. Terapi. Oh terapi. Biar tetap sehat ya. Tetap sehat aku relek lho marai. Kalian mendino terapi mas. Terapi. Terapimu piye ae mas? Terapiku ngene. Kadang ning ngesor kadang ning dhuwur ngono mas. Hehehe. Terapi. Kuwi lek mama. Ya nak, iki sampun ana Mbah Sutik. Mbah Sutik. Mbah Sutik iki selaku Mbah to, Mas? Pak Sutik selaku Mas Sutik. Mas Sutik. Engko lek diceluk Mbah nyaweri mung 50.000, lek diceluk Mas nyaweri 100.000. Mbah Guru kita arep nanggap mudho laras. Iya mangga. Sarung Iki kaleng. sadurunge apa ki Roro Jonggrang arep Podang Kuning versi solawat iki. Oh nggih. Versine Podang Kuning ya. Jalukane Pak Nur Koles iki. Nggih niku jenengan nembang ki ambak kula. Dibaturi kok penak karo. Golek Podang Kuning selawat piye Mas? Yes to engko Oh iya tangan sampean ya. Piye Mas? Wong selawat kok ngono. Mboten pareng. Nggih, mboten pareng nggih Mas. Jenengan mik mawon. Lek kleru ya mandek. Sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin akan kamatilillah salatan keimatan dibawane mulkilahi tonggo ati iku limo sawarnane maos Quran angan-angan samanane
kapindhone salat bertolakonono ping telune wong kang saleh kumpulono kaping pate wonten kudu tetelue ping limane dikir wengi ingkang suwe sakabehane sapa bisa nglakoni Insya Allah utama yang badani ayo tahajat witing iman godhong sholawat oe pikir kembange puji-pujian bagus temen wong urip kang bisa ngaji besok akhirnya bisa mulya bisa moki penane dulur-dulur kabeh dongane muga-muga mandane dadi keluarga yang bahagia Sayyidina wa maulana Muhammad Hatam kamati lillahi salatan Daimatan ibrawane mulkilati Bombo ati ikuli mosa warnane Maos Quran angan-angan samanane kapindhone salat bertolakono ping telune wong kang saleh kumpulono kaping pate wonten kudu tetelue ping limane dikir wengi ingkang suwe sekabehane sapa bisa nglakoni Insya Allah utama nyembadani ayo sahajat witing iman godhong sholawat woe pikir kembange puji-pujian bagus temen wong urip kang bisa ngaji besok akhirnya bisa mulya bisa moki Roro Jonggrang saiki prajuritmu wis kalah perang Roro Jonggrang mula kowe kudu manut dadi garwane Pak Sudi aku ora sudi dadi garwamu. Lho, ora sudi piye to? Jalukmu apa jalukmu? Emah, aku njaluk anak sewu kudu dadi sewengi. Modiar iki boyo wis bedat. Oke, ayo Mas, monggo. Pak Pomati, Sugeng Kondur. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenang ora mokal yen aku nandang kasmaran pas pada prajuritmu
kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Jaka Bandung kowe aja gemalengko perang iki kanggo kuturung rampung bela pati Kang Mas Prabu Kupala kang sedo labuhing Wonosegoro Tobat-tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lananging jagat putra ratu bengging Prabu Damarmaya aku duwe Haji Sekti Bondowoso Rara Jonggrang manuta sun pundhut garwa Jaka Bandung aku duwe bebana Candi Sewu sawangi kudu dadi iya Jonggrang panyuwunmu tak Ratih kok nyanyi lho. Rara Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mogal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Jaka Bandung kowe aja perang iki kanggo kuturung rampung bela mati Kang Mas Prabu Kupala kang sedo labuhing Wonosegoro Obat-obat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lananging jagat putra ratu bengging Prabu Damarmaya aku duwe Aji Sekti Bondowoso nang manuta sun pundhut garwa Jaka Bandung aku nyuwun bebana Candi Sewu sawangi kudu dadi iya Jonggrang panyuwunmu tak turuti wes engko Nah, iki lho. Sing tak demeni Pak Sodik iki ya ngene ya Pak Lur. Kang Mas Sodik jenengan niku lho Kang Mas. Jenengan ya. Nggih. Ya ampun. Iki rencang kula 3 lho nggih Kang Mas. Ya ampun ngatuga. Nggih, matur suwun nggih Kang Mas. Niki susuk napa mboten? Iki mang ya. Utuk kuwi Mas. Itu ku ya. Pak Sodik niki susuk napa mboten, Pak? Niki susuk selame mboten, Pak? Wah. Susuk iki ngerti yang ngono kan separo Mas yo. Ya ampun. Susuk. Pak Sodik iki tidak bisa menggunakan kesempatan dalam kesempitan, gitu. Tanganmu delok sing kene, mikir cekal kene. Nyapa Mas? Ngene. Rara Jonggrang pancen kowe ayu tenan. Kok kaya kethek to? Piye ta Mas? Wis sing apik. Enak.
Ya ampun, Pak Adek milih. Iki anu lho Mas. Dek iki nduk-nduk aku to. Apa njupuk cincinku iki lho asline. Aku ki maling ngono ya. Pak Adek milih ya ampun. Delok tangane Mang. Ngene Mas ya. Ya, Pak Adek milih. Sing ndi kok jane Pak Adek iki. Elek. Pak Adek. Nah. Ya ampun Pak Adek. Pak Adek mboten nembang ta mriki to Pak Adek. Napa ta Mas? Enek Brotoseno ning kono ki. Kula pinjem mboten napa-napa to Bu. Mboten lelek kelong. Ya, Ora cuwe lho. delok tangane. Ya ampun tangan. Ya, Pak Adek milih delok. Tanganmu kok pesing to Mas? Iki ra anu sampean. Ya ampun. Didik. Iya, Pak Adek milih. Saya nanggap dhewe ya ta. Kok enek pire to Mas? Enek pire wingi? Lah kok kaya beda ngono ya lan rasane. Anu saiki pupumu mbok tambahi pir to Mas? Pir lambemu kuwi. Lha apa? Kuwi iki kudu pir Apa Mas? anu. Imam menyentuh. Oh, anu nae Mas ya enggak? Menyentuh. Iki piye Mas iki aku? Iki wis loro nok Cayu. Nggih, aku wasul Mas ya. Wasul piye to ya pinarak kono. Tak kembali ke pohon. Heeh, telkene Pak Nur kapok kowe engko malah. Dari batas saking para raos tunggaling tetembangan saking kadang-kadang mudo laras. Insyaallah sampun katur, ngoten nggih. Mas Roji. Wah, iki ya pengusaha kayu sing wis kondang. Ya, Pak Tris saking lalatan pantai sini. Ya, Yai Raka iki tanggane dhewe, ya ta. Pokoke kowe tak unggahke, ya ta. Iki kok ngantek. Mas Yoto, ya Allah, Yoto aku urung oleh blas to iki Bang to. Ya, Cedek Yusuf. Dari gede mata saking para rawuh. Setunggal bagus sawiji. Insyaallah tembangan saya kata-kata mendolaras insyaallah sampun katul konjo debatang hati kau sami kusun para tamu undangan. Pak Nur ngesakan tembang napa Pak Nur? Kok manut lho Pak Nur? Napa Pak Nur? Kawula cilek padha nelongso sandang pangan ati kurangi kaum wanita diperkosa kaum priya padha disiksa. Wes. Iki pokoknya spotnya kali Batur iki sholawat terus lho ya. Kawula cilek padha nelongso sandang pangan dikurangi kaum wanita diperkosa kaum priya padha disiksa. Ya wes. Dalem. Jaran. Wah, jaran bareng tuh. Ya Mas, jaranan. Ya iki lita-lita di seperti. Ayo Dek Lita. Gak koprol Pak? Ya. Koprol lambemu. Terus bengi. Oke. Sengawan mange urung di kapak-kapakne aku kok. Terus maksudnya udang persiapan, udang panas sama Pak Iki mah ya? modular sih 2 season. Oh, 2 season 1, season 2. Iki sing season Kedua, kedua. season pertama mah ngurung di kapak-kapakne aku. Oh sampe ora dijawe ngono ta? Aku yo ora. Jaranan ya. Lita linggo ngene sik linggo. Oh, nggih. Linggo apa? Bocah iki lek bokonge cilik negeske bocah iki mesti setia karo pasangane calone. Nemen. Iki tak bedhek tak terawang kok kene iki bojone iki kowedi gitu. Amit-amit bojoku meteng lho ya. Gendera pratandha was tumiten kumalang mancara mawuran gumura swarane
Lita Lita yo. Yo. Yo yo. Kono bapaknya sampai nambah lagi ya. Weh. Ya. Selamat karo Mbak Yoto, Mas Yoto. Aku jalur sangu. Ini lo mana ini lo? Jalur sangu gak aku jalur sangu. Lo pernah nggih nyanyi sik to. Oh ngono ya. Heeh, karo nyanyi, karo nembang. Aten nggih Mas. Loh, Pak Sayut, Pak Sayut. Mboten, jenengan pun. Mboten jenengan. Ayo Raka, gulanya Ayo Raka. Ya. Ayo, salaman karo Mas Freddy ini suami Mas Mbak Ellen. Oh, sugeng dalu Mas. Ya gini. Lho Mbak Ellen mboten derek. Ayo gini salimanan. Yo. Monggo Pak, ayo Pak. Ayo ya. Ayo, bojomu tak atasane. Ayo, kene. Mangko yang wis diperingati lo ya. Monggo Pak, maju. Bentuk-bentuknya ditututi. Bu, ambil kedap ya Bu. Sugeng dalu Bapak, kalian Bapak sinten? Ayah Raka. Oh, Ayah Raka, nggih. Nggih, napa tembange Bapak? Ayah, napa ya? Lintang Asmara. Oke, Lintang Asmara. Ibu dijak joget mriki nggih mboten napa-napa lho ya. Ibunya Raka. Ayah takut ini loh Bu, kayaknya Bu. Nih. Roll dulu Bapak. Oh langsung aja. Oh ya, oke. Iya ya Mas. Oh iya ya. Mudo laras. Mas Wahyudi, sugeng dalu. Pak Guru. Temannya ayah ya. Campur $1.000 Sudah
siang pantoro ratri mung eling manis hati setiaku bisa aduweni marang sang Tiasuwasi rasa kangen kang limputi lintang bulan dadi saksi upayane tetan balen jani janji sabaya bukti sadaya pati wong ayu tresna mungkinaryo tombo susah jroning batinku bagus antep no rasa atimu tresnaku tulus roning kalbu senajan ngarungi ombak segoro tresnaku ra bakal sirna senadyan nyowo loncat saka raga wis tresno ra bisa dipisahno ayo Pak ayo siang pantoro ratri mung eling manis hati setiaku bisa anduweni marang sang Tiasuwasi rasa kangen kang limputi lintang bulan dadi saksi upayane tetan balen jani janji sabaya bukti sadaya pati Mas Freddy sujud dalu. wong ayu tresna mungkinaryo tombo susah jroning atinku bagus antep no rasa atimu tresnaku tulus roning kalbu senajan ngarungi ombak segoro tresnaku ra bakal sirna senadyan nyowo loncat saka raga wis tresno ra bisa dipisahno yen wis tresno ora bisa dipisahno nggih
Ngeten diajeng. Niki kan tamune kathah. Nggih. Nggih ya. Setunggal mawon. Oh, Niki setunggal kula mawon. suwun Mas Freddy munggah panggung. Monggo. Mas Freddy nggih ya. Sepoti nggih. Mas Oke. Freddy. Terima kasih Ayah. Mas Freddy, monggo panggilan untuk Mas Freddy. Ngiringi sak lagu apa yo ninggali? MC. Sak lagu ninggali. Nggih. Apa dibarengne karo bose iki ae? Dibarengne ae. Nggih, pun ta? Engko lek pengen yo dipanggilne ae. Monggo. Tapi yo izin lah, duwe jeneng dhewe kok ngamblok. Iki lho. Benik Junior meneng ae lho ora disawang. Sembarang kok njaluk gratis iki. Sugeng dalu Mas. Nggih sugeng dalu, Mbak. Nggih, aduh, ngersakaken lagu napa? Apa to Mbak lagune iki? Apapun manut jenengan. Napa konfirmasi liyen? Jonggrang mawon Mbak sing Oh, kowe. jonggrang. Nggih, niki wau pun pamit kalih Mbak Ellen dereng. Sampun. Sampun aman ya, Mas? Insyaallah. Insyaallah wis disiapne to, Mas? Siap Mbak. Siap. Senang aja Mbak Lilis gitu. Nggih, wis jinak to saiki jenengan wis jinak to wis oleh sinden dadi ya ndak mungkin seneng sinden neh, ya to? Siap. Nggih ngono lho, nggih. Jonggrang Mas lagunya. Mengke bareng jenengan kinten-kinten sinten sing ngersakaken duet malih. Cobi pun jenengan sinten? Nggih. Bar niki anu, bapak kami tua mawon. Oh, Pak Nggih, kami nembe tua rawuh. nggih. Niku Bapak Lukman. Nggih, Bapak Lukman jenengan persiapkan mentalnya. Mengke panjenengan bar niki minggah wonten panggung. Monggo bapak-bapak ingkang sampun pikantuk sampur. Roro jonggrang pancen kowe ayu tenang. Ora mokal yen to aku nandang kasmaran. Puas padakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Saka bantung kowe aja kumalungkung. Perang iki kanggo aku durung rampung. Bila pati Kang Mas Prabu kumala kang wasit labun ing ana negara. Tobat kowe wanita keparat. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu Prabu Bengging Damar Moyo. Aku duwe Haji Sekti Bantawasa. Roro jonggrang
manutosun pundhut garwa. Saka Bandung aku duwe bebana anak sewu sewangi kudu dadi Iya jonggrang panyuwunmu tak turut. yo muda laras lagi goyang mas goyang iya laras jonggrang gawe Pancen pancen ayu tenan ora mokal yen to aku nandang kasmaran puas padakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Saka Bandung gawe aja Wong iki kanggo kuturung rampung Dilapati Kang Mas Prabu Kumala Kang Mosida labuh managara Ijo Tobat-tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu Prabu Benging Damar Moyo aku duwe Haji Sekti Bondowoso Roro Jonggrang manutosun pepundhut garwa Jaka Bandung aku derbi bebana Candi Sewu sawangi kudu dadi iya jonggrang panuwunmu tak turuti nggih matur suwun Kang Master Setunggal lagu mawon Setunggal boten mawon. tanduk malih ta mboten Lah ten napa? rencange tasih Oh kathah injih sembah nuwun nggih sembah nuwun. Mas Ah wes Mas iki lho Freddy. Iwak teri iwak lele aja lali le Mas Freddy le. Mas Freddy le, Bojone makasih Mbak ya, Helen Mas. lho le iki ya. Iya Mbak Ellen Ya Allah. Nggih Mas Freddy saking Laladan Pantai Sile. Ya ta, iki selaku bos iwak ya ta. Betul, itu musim mewah ya mas. Pak Tris, iki Oke, bos kontraktor JLS ya ta. Oke, nah Pak Tris monggo mangke Pak Tris nggih. Pak Tris yang mana tuh? Pak Tris yang pakai topi hitam, iki tembangi Gerajakan Banyuwangi ku ya diaturke ya ta. Oke, Pak Tris monggo nggih Pak Tris. Jeng Lis, Dalam. iki saderenge ngaturke tetembangan ya jeng iki tak ngaturke pambiwara terus persiapan saking Pak Sayut ya setelah ini Pak Sayut dipersiapkan ya. Oke. Woro-woro mas, ya woro-woro. Oh, wor-wor. Ora woro-woro murat marit nggo. Woro-woro monggo dibaca. Macane piye mas macane? Ngawur. Gerauk sawan kowe. Wong aku tahu sekolah kok bedheki gitu. Ayo ndang dibaca. Mas Kroto, selamat malam Mas Kroto. Ya ta, oke. Minum. Setunggaling pambiwara insyaallah dalu menika ndadosna kaweningan dumateng sagunging para rawuh ngoten nggih. Pambiwara saking panjenenganipun Bapak Sunyoto Bakul Kayu Ibu Ismiati. Ismiati, Ingkang mapan wonten ing nggih. Laladan Papar Kalibatur Kalidawir. Nah. Badhe menggati tanggalnya piro iki Mang ya? 9 maleme 10 bulane Juni. Wah. Hah? Lah iki 9 10 lho Mas. Wah, ketoke japrak kleru lek nanggali bocah-bocah. Ayo piye to Mas jane? Oh, 9-ne jeneng Mas ya. Oh iya, aku regah, aku gak korup lho ya.
Gah korup lho ya. Nah, tanggalnya 9 malam 10 lho ya. Berarti yang bener iki 10 malamnya 11. Berarti padha karo Pak Wah ya ta. Oke. Ku bareng-bareng ya ta. Pokoke andem keselamatan ae ya ta. Sepeda malih dadosna kawuningan dumateng sagunging among tamu kakung Semawana Putri. Setunggaling pambiwara saking pahipun Bapak Sunyoto Bakul Kayu, Ibu Ismiati badhe hampung gati tanggalipun 10 maleme 11 bulane Juni 2020 ngoten nggih. Dening panjenengan ing mangke kahibur paginipun solawat, siangipun Elektron Plus, malamipun campur sari mudolar lho iki ora ditanggali karo jabrak aku. Lali apa piye? Lali apa piye? Aku ya ora kok tanggali to. Ora ditanggali to Mas. Ya ampun. Oh, diteruske apa ora iki lek nyiarke? He, nek apa he? Tra ya MC-ne ganti, penyanyinya ganti, musiknya ganti. Biar beda. Lek iso? Lah ora dijawab ae. Master karo Lilis lek iso dibayar saiki ya. Nggih. Nggih, sekali pambiwara nggih, saking panjenenganipun Bapak Sunyoto Bakul Kayu, Ibu Ismiati badhe hamunggati tanggalipun 10 maleme 11 bulane Juni 2020. Dene rawuh panjenengan ing mangke kahibur solawat ugi Elektron Plus dalunipun campur sari. Campur sari, Ora-ora menika mudolas. dadosna undangan ingkang resmi dumateng sagunging among tamu ingkang dereng pikantuk undangan saking panjenenganipun Bapak Sunyoto dalasan Ibu Ismiati Bakul Kayu lho iki. Pak Sunyoto iki wis siang wis paring rokok aku Surya patang cepet ya ta. Bengi iki mang kanca-kanca permeja ya wis di Pasugoto ya ta. Napa? Arupi banyu butek. Oh, banyu penyegar tubuh. Penyegar tubuh ya ta. Banyu neraka ya iki ya ta. Iya, kuwi surga donya. Lek banyune Pak Nur banyu zam-zam. Nggih. Tanggalnya 10 malamnya 11 Pak Sunyoto Bakul Kayu dalasan Ibu Ismiati ngoten nggih. Wara-wara menika dadosna undangan ingkang resmi dumateng sagunging para rawuh ingkang dereng pikantuk undangan saking panjenenganipun Bapak Sunyoto Bakul Kayu, Ibu Ismiati ingkang mapan wonten ing laladan Papar Kali Batur Kali Dawir matur gunging panuwun. Amin. Iki bareng karo Pak Wah, donga pangestu Pak Wah ya kene ya cukup cenjenengan nggih. Cukup ngoten nggih. Wah, wis, ya nak, iki diaturke Pak Sayut, diaturi jemeneng, ya ta, seperti sing penak. Monggo Pak Sayut. Oeo, oeo. Pak Sayut monggo. Oh, Pak Suyatno lho iki ya monggo. Rambut putih monggo. Oh karo Pak Sayut. Rambut putih wis rawuh. Niki wau enek sing rung tak sebutke no. Napa Mas? Saking Bapak Lukman sing duwe wewengkon kawasan Kalibatur ya ta. Bapak Lukman ugi matur panuwun Mas Roji ya ta. Ingkang sampun maringi niki wau napa jenenge lali aku nyebutke ya ta. Mas Roji muga-muga diparingi sehat. Kathah rezekine amin. Monggo Bapak rambut putih tembangipun. Mas Sayut napa lagune Bapak? Monggo duet napa piyambakan? Napa lagune Mas Sayut? Napa Pak? Duet napa piyambak? Saiki apa? Pun manut panjenengan.
Lintang amah ora wes. Opo iki? Lewong elek ya. Oleh wong piyambak napa dibaturi, Pak? Ya dibaturi. Oke, siap. Leweng, Mas. Joget, Pak. Yo. Sepisan ketemu wong ayu kantilanku udah hati rintang siang dalu Kalem, Pak.